Ngasus sik kala ngedem pikir. Golek cara ben iso munggah iki montore nyantol iki gak kuat munggah. Piye iki? Kenyeklek embonge ngembet. Nyantol bala. Iki nyantol bala. Nyantol, guys. Sabar dhisik, benakne sik. Apa, Ges? Ditaki. Apa nok, Mas? Iya sik kin, sabar kin kok munggah kin. Munggah kin. Iya wis tenang kok munggah gitu guys. Iya. Iki jurakane mek wirawiri tok. Waduh.